Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Balik lagi di channelku Dan Kucing, dan di siang ini kita ketemu kita sing lambi mulu. Ya iki aku bar munjung, jadi iki aku mang munjung dhewean iki. Kon anu sarapan sak omongnya aku ki munjung lagi terus lagi awan rene. Awan tak parani malah turu. Tak keweloni senyolot. Menyapa nggih tak? Wes nyapa tak gugah malah nyowol. Aku turu iki karo mbok diomongi kon nunggu di banyu ku nek banyu kon lep. Lah wong kowe turu mulu nang ndi? Omah. Lah kok turu nang omah kok ngenteni banyu lep jame. Jame kok. Lah wi milih apa ora? Iki mati. Ki milih. Jadi gubah pakai sik kalau. Alasan. Tak iki lho rusak-rusak mbok lho. Ki piye rencana piye Adi? Rencana aku Adi jare arep ngatur siasat arep nilap ben mancing. Nek mancing itu pasti. Itu pasti nilap. Pasti nilap. Pasti nilap. Terus. Lah terus nek tanggal mainnya ya tunggu set aku nunggu berita. Weh, ban mulih kayak, weh mulih kayak. Hotel mau nopo terlalu gonku goblok mulu, tak kau dekat gon muai malah bo terlalu mulu masih cocot. Jadi poro aku kabarin di nanti lah, oke. Jelaruk sih, penting aku tak unbox sih kok. Aduh tak bayar. Bayar di tukar obatnya yang di parani karo aku. Ya ngelus nah aku ini. Hah? Ngelus aku, tenan ngelus nah itu. Lah apa tembak balas? Lanjut di plaster lah ya. Dia saat bercek deh ini. Oh master tak kon kayak gon muai c, engkau tak bayari. Saat bercek kau. Wah blok ya loh. Saat bercek. Dah ngomah. Ada. Saat bercek. Terus ngapain sambil lilan kau ngono kena. Mendungnya blebar bleberai. Blerongnya kamu. Lha ngono aku kadung tak bayari ndang. Barang kira nompo. Aku teko kene iki ngene lho. Iki apa? Buka to. Iki obat kuat ta ngono to Dek. Kok obat kok? Obat entong-entong lho goblok iki. Oh, bocah iki. Akeh ngomong piye ndang? Obat entong-entong yo. Lah wong ora butuh ngono kuwi. Aku iki ngomong pertama seneng ngomong obat entong-entong, wong gak percaya terus akhirnya obat entong-entong. Obat kuat ta ngono. Yo, kenapa ora ngombe iki limo ngono. Dibuka to, dibuka iki. Lho, lihat ya obat Cina gak roh wotanen obat Cina gak roh wotanen gak gambar Cina pake dari minyak ikan bahan ini ngomong ngono aku ya ngomong ngono tak kalau kok minyak ikan kok yo masa mau ngono aku malah gini iki kok minyak ikan merah Cina aku ngono gak tau mau bawa etrek-etrek malah aku malah gini malah bingung lah ngomong udah ngomong ini pemakai cara pakai satu kali dua kali pagi satu sore satu jenah ra ngono kuwi mau. Ora iki misal. Misal kita genah yo wis ki obat mlotong misal ya. Terus kuwi sambat. Sambat aduh entong aku ndut. Aku ora bakal sambat sik terus goblok. Sambat ku nek pentek. Budal. Pentek kuwi ne. Kuwi kok tak gowo berarti pancen berarti lengkon gawe ndut tak aku arep mancing. Nek kumar saya ya. Ngono karepku ki. Lah kok dijlentren koyo. Dijlentren gedhe. Guru lho kan. Oh, wakil aku jenis saya kayak. Harus gak tak bayar gitu. Aku seneng nih. Wah, kadung pesen ya. Yo, yo, kadung pesen. Aku tanggung jawab. Nggak terlalu banyak yang ngomong ya, Pak Tia. Malah terlalu rumah. Saya ngomong jadi. Kau tuh kobat kuat dari mau diasmu tuh. Sing tuh kobat kuat ki sopo. Lalu bayar kong, kong, wakah kiriman jono. Gak sakit sih tak bayaran nih. Bayaran aku seneng no. Lalu pati di re. Berarti nang omah sih. Lah iya. Karo aku tak boleh. Tak urek. Ada apa ya rupane? Yo plastik yo do kae tak botol. Botol plastik. Jenenge anak abang-abang. Ini kayak yo ngelus neh ya. Iya to. Ya iya to. Yo ndas mung ngelus ora enak karena saler tok iki. Arepmu dhewe. Yo iya to dalem kare iki Gus sang modal mancing. Entek to. Entek to lho. Itu mancing. Arepmu dhewe. Jenenge anak iki mancing ya jenenge. Iki rencana besok perang mancing. Nek tiba-tiba gue ngelus wingke. Lah gue obatnya rata teko lho. Lah terus piye lah gue apa? Ngelus neh. Lah itu mancing, dia tak nemu lawan. Lah ngene kok. Aduh. Wis siap lho tata. Yo mung gelen iku. Memorine pisah iki. Goblok e. 4 giga iki paling. Ora aku iki. Lah jare elingku kok nek wis teko nguterno ngono elingku. Wo, saya kupingmu busuk. Ceng. Iki ben nggonmu wae.
rokoke terno. Nek rokoke terno. Gitu. Lah kok urusan iki kok karo aku? Kasa jero humor. Kasa jero humor. Kasa jero humor. Titik lu gak sih. Pati tenan jero humor. Malah kler kabeh. Goblok. Lah kok soal kok terno bener ya jane? Lah kok nek ditakoni aku jawab aku iki mono obat lengen. Sing jawab ki aku clok. Ora malah digenano karo dheke. Kuwi ora ngerti bahasane Sri Andi. Genano kudu jelas, geng. Kita detail gini gak iso nih aku gak iso ngkai yuk berdua ya cekak sama cekak sama langsung kan cuma sumbu pendek gampang berdos ya gampang mumut kok lah aku tak jelas nopo takon kuih apa nih kuih iki mau nobar lengan tak simpen ya cara minumnya pagi satu sore satu tak simpen ya lah aku masih jelas rono wangnya tuh kebat kuat loh. Gudia sih kuat-kuat. Obat entong-entong pertama aku. Iki apa ki obat entong-entong aku ngomong ngono. Kok malah ngene iki bosok tak bayar iki malah kebingung juga arep mancing. Lah ngurus. Nek ditentek. Mesti takoni, "Lah lengenmu kuat ora?" "Enggak, enggak ya rasa gobat." Malah kelingan ku. Wong karo kuwi tak gowo, tak dai ngono. Merbetas. Iya iya, aku tak jajal tak tes ding, lha kok malah kok kayak anu limbu bah limbu kayak gue tenang bro masak nungguan jarang ini tak takon ini jajan di obatnya kayak apa lah rasah wis sumpah nek kumatnya tak ombeno tongkoy kayak gelidik ngetan ya gayamu tuh kok kokinnya tak anu langsung ini gayamu aku biasanya ini bengi kumate kumate bengi aku ini jajan kok ngenak ini bengi karo kumat kayak sedot tak ombat nawa lu nek pokoke didusi mainak dut. Kowe ngene ae kok tak kengko kok kene dut aku gak turu opo ngene. Barga. Sangat bledek lah karo-karo ngene. Bro, lho ki gambar iwak tombrol. Ngarepe dhewe. Ayo ngomong ngene dut, iki katangi turu tangan kok. Dadi gugah kucing lho ngono. Gak ki menenge tak lae dhewe kata-katane aku sing halus dhewe. Kok tak delok berarti endi? Ulot ae kok ae pengen rasakno berarti ngono. Ado. Enteng-enteng. Gara-gara ini dibuang, udah motor ke aku bisa ngomong terus ngomong lho trot berarti kayak orang butir eh? Terima, terus tiba-tiba harus dikaya orang butir tapi kan kagak esok sore no, mati tau ya ini maksud mancingnya kurang pindu tok hah? Lalu dikaya anak ini lho gimana orang butir tok? Selek si tok itu si tok tok mancing si tok kalau mau dipangani pak, cek ini entek wih entek tau entek, ambiar hah? Kita ambiar orang ketok itu kalah tuh sih enggak biasa pelet pelet biasa diselap kan kalau sudah melur kayak keret kayak selap kok mau dipangan iwak del gitu ini ambiar ini ambiar itu pelet kok mudil kok pelet lalu sini bro oke 100 enak eneng 100 berarti 100 del lumayan loh dan antara itu enteng-enteng masih kok bingit aja kok bingit waduh ini kok lama lanjut ke limo ojo ya langsung sadar eh? Ada. Beri petang bulu. Kau mau apa pirau berarti? Jual tok tok petang bulu tok. Udah mulu. Aku nunggu nih. Pengelus, duit pengelus. Pengelus jumur lo, duit kan pirau. Tekat, tekat. Iki di 110 ini. Tapi pasti sepedak tuh minggu. Kayak no sumur sekat. Jelas. Ada. Sekat berarti. Terus garingan nih kok rasanya jauh apa ya? Kue mancing dewi. Aku paling tuku kopi bayar dewi tok. Ya bayar dewi. Iya, garingan ya kowe. Kue jajal kue. Terus gak sanggup apa? Jelas aku tabur. Jajarin jajal ku tok. Jajal ku tok. Lah ngundang iwak iki. Tabur 20.000 kok. Lah dipunjung tau jadi undang. Diundang gak teko diundang tok. Iya, aku jadi dipunjung. Dipunjung. Oh. Minimal ndok lah. Dipunjung. Ya wis, iki kok sing katakan jumur. Heeh. Iki lho, tabur piro to 20.000 to. Sak lembarnya nek sing laporannya lagi lho. Dikira aku. Ngomong cerewet terus nyapo. Iya. Gak ngerti aku. Rasanya aku bahagia umpama. Nah aku menderita gitu kok seneng bahagia ya aku ngomong ceritamu adalah bahagia mereka dong gitu. Udah sampai aku naik papan itu arwah aku gentay. Nah. Tapi biasanya mau kayak menderita kayak Adewi ini anu apa? Awet urepe dong malah. Iya kan gue tinggal di babalan. Nang motor ya di babalan. Gak enak. Enak. Nah Adewi gak dablek. Iya toh, nah adik gak dablek. Wis budal. Budal tenan pisan. Berubah adik dablek. Kowe yo ngono sih kita wongi yo. Kowe nek anu wong nek ndiroro jantung sing bongko sing ngono kuwi. Ngapa?
arwah rong balik mumpul kaget spontan kuwi. Ucul langsung. Duat di sana. Mikir kaget kok ngene. Nah, tetek kok. Iki kudu nyolot ya, Jan. Masa aku pilih sing ngawur iki. Ya kok juga yo. Dipakpek-pakpek lho. Wong ngantuk setengah urip, Jeng. Lha makane to rasa sampai isu. Mulai jam lo dleng, wodong mendreng. Rotot sampai setengah telu. Setengah telu pun langsung sok turu to. Ora mungkin turu to. Enggak usah manuk. Subuh bleng. Sing sitoke buka lawang gredek, wes subuhan yo. Carane buka yo aja ngono. Duh, aku no. Arepe bar subuhan, bar subuhan turune. Lah kono utek-utek ning pawon to aku gelimpung turune. Mendreng itu. Ayo gue sarapan. Ayo gue sarapan. Mataku sing kok dipulut iki lho. Udah gue sarapan. Mulai sarapan langsung turu aku mau. Turu tar bali sih, aku mbok kendarene kok masalah. Kayak ngepet aku ngepet tetap ya aku wis turu wis. Gak kuat aku. Ngono. Digugah ya kira sopong gas. Itu kan menit detik pun jadi aku iki. Nek pas ngantuk. Pas ngantuk. Wah, menit detik. Jangan kan baringan. Aku melakui turu so aku. Pak. Piye? Menggo dhewe kok aku GPS kae. Wes. Cuk lagu nyundang itu ke umur. Umur faktor U. Aja sampai melek sampai. Heeh. Eman-eman. Kok malah kali sodik to. Mun sodik kandhane ngeyel. Jam 3 terus. Kok so awak lembrot tenan. Lah iya sodik kandhane ngeyel mbok seneni. Lah saiki awakmu sing ngeyel dikandhani. Lho beda fisike sodik karo aku beda. Ya padha. Padha tuweke kok. Padha tuweke. Sodik iki tak delok kuwi anu posture iki wis kalah kopior, kalah pondasi. Kopi anu, kopior ya. Pondasine kudune wis 10, dhewe wis 8. Kayak wis 8 berarti. Nah, bangunan di tingkat dhuwur, pondasine gak kuat. Lah aku kan wonge pondasine gedhe, bangunane cilik. Mutake mesti ora sira rasane. Sakar ayam. Ubur kok. Sakar ayam dhewe kan wong gak kudu keslope. Lah iya. Lalu gue kena dek lu. Ayo mah, mulai mah. Mulai. Besok. Oke. Oke, gue. Apa gue? Oke. Iya. Terus N. Enggak, aku terus dia mau mulai. Gak nyawri. Dia bengi tak yang gue ingin dikimin. Ya gak nyawri. Terus aku nulis biasa. Aku nang dompet di kandel lho. Neng gue. Padahal. Gue nyumani sopa. Dompet matamu. Apa dompet aku batinku aku menengah tuh. Kocok. Bener orang ngelingi kanca jukno men. Alah tak bial tadi. Dek iki ya gak sengaja tong. Nyepil ilmune dhewe tong. Oh. Aku disoting Rian. Nyepil nyaut pitik. Kenangan. Goblok cara iki lho. Marai. Sorry lur ya. Iki buka wali iki. Dengar ngene to, akan ngene. Pitik kan moro ngene aku ki disoting Rian. Jan pitik wis soting disoting Rian tenan. Kan langsung ini to, langsung ngek langsung silahane kalau kalau pucuk itu baru bajen caranya ini aja mau jadi ya jani ya aduh ini veteran ambil satu biji bawang merah bawang putih rungok loh saya bawang merah bawang putih pedes saya ambil menyengat ya diriak riak apabila ada pitik lewat dengan dingin gak sabar gak mungkin karena bengok-bengok ini rat. Jadi nyekel yo cukup ngarep ini, Cok. Kondur ini. Nek. Yo. Nek. Jeng iki aku gak gawe popo malahan. Gawe kecepatan tangan kok biasane to. Tapi cepet suara ku ya. Yo. Cek yo kok. Yo. Yo. Apa mau nek tak kek. Jani ora. Kayak biyen. Kok kek langsung kemlayu. Wis tega soalnya kuwi gak sampe. Piye? Piye aja sampe muni lagi keok ngono sih sing duwe tetep anu nek. Lah nang berian. Abe Piti juga ada tenang di TikTok jadi loh, ini tiba nom anu leh magunya tiba kini kini anu leh disini cek rogo-rogo setengah lor ini sungguh sarapan tiba-tiba ada senior sama jenengnya tomblok sarapan sih satu seket magun tak kopi cingkir ini ya ayo rogo setengah jauh sepuluh kayak pilihan kopi ya ini kopi 500 kopi 500 sarapan saya u wis menangan, Bro. Angle pitik no jos. Bapak Surya cek 200 epis lho. Jos sarapan, Mbak, itu. Ah, jaman drinat iki gitu. Jos sarapan no. Iki ambek gono. Tapi kok iki gedene. Sing wong 10 sarapan. Nek cemekel ya wong 5 sarapane. Kuwi kena kan remaja iki. Kena kan remaja iki.
Aku cawe jilete gandung iki malah sing Allah. Ora ngantara pita adis ngantara pita sapu. Karepe ngerah wedhus. Nyandak cempe pekan dalan iki. Dalan mobil. Ucul mobil tau. Ndah sik brosot blek. Meh. Meh. Tak colno karo gandung iki. Berita kok lagi ngipit. Lah wong nang ngarep tuh ngene apa ki nang Tegalan iki ngerti karo garet iki to. Kabeh. Wedhus muncul kelau to. Aku buablas e. Dikira aku wedhusku karo gandung. Nang kerah tengah lho. Biasmu terus aku nyerampang nang kono kuwi ya no. Ya wong wis muncul e. Lelah bengok. Tenang, Bro. Colno to. Colno to, Bro. Dia ni anu soale apa ibaratnya kaya ora kuwi. Jamane pelem yo entek biyen. Lang pangan, Ci. Pelem barang iki termasuk biyen cek langka. Ora bendina wong akeh. Jaman isih undang-undang pasale rupane lengkap, gong lengkap. Nek metu omah yo berarti wae. Kang taruna. Nang sawah pitik yo kelak anu doro. Kelar gak mulih. Gak mulih tenan. Doro ana sebari apa malah letak ning gon. Lha kuwi malah kuwi pitik kuwi ning ngarepe Mbak Nu. Pasan pak bleduk. Wah, kah. Lha karo gandung sebari beras campur potas. Siap. Dipilih sing babon-babon. Lah sing cilik-cilik diumbar ning kono kuwi to. Kon masak mboke bleduk. Sing cilik-cilik. Dibobot iki mbok bateng iki wah, aku nek kon bebeti munggah wis resik Mbak Nu ya wis. Dekan kono tak masakno to, masakno sak wadon pangan buah bareng. Saya celuluk pitik ra ana. Lah kok bengi surupi pitik gak ana mulih. Celuluk Mbak Nu. Pitikku sakno mbiyane gak ana mulih. Lah kok gelimbung sing cici gelinting ning pager ning mati kabeh. Berarti pitik bengi pitikku kabeh bajingan ngono. Aku ya adem panas, adem panas. Gak wani mulih pirang-pirang dino aku. Gitu lho. Gitu kok dinding gitu lho. Gini kan dinding gue. Baik. Telat-telat, terima kasih. Sorry lho, ini zaman disik kok. Iya, kenakalan aja. Entah ini satu saat ini kenakalan zaman tua yang bian sampe diurik. Nang vlognya gue sih ya, ngerit aja dia. Karo kok aduh iki rasa diundang. Soale nek diundang mesti kon cerita sing janjian. Kok asale sudah mati ya. Iya nek bener kabeh. Lian sudah mati lian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lha kok dituis tak